Oke bolo. Ini sekitar jam 2 sore bolo. Aktor kok sampeyan kono aktor kan. Kok sopir kombi. Motor lah. Aktor bolo. Wayahe tilik bungkusan. Saya tak padang nih ben ketok. Oke bolo. Ya, iki sing dinteni bolo. Sing dinteni iki kirimane sing dinteni. Tiliki isine kopi, banyu putih. Wis, mantap. Ngopi dhisik bolo, oke? Iki soalnya wis payahe ngopi iki. Esuk mau wis sarapan mengkot wis kedok kono terus kedok kene engko lanjut kedokan iki. Dadi telung kedok sore iki bolo, oke? Sik ngombe dhisik mergo ora poso. Nek poso yo lempok bolo. Dadi niki gak poso iki. Oke. Alhamdulillahirabbil alamin. Seger. Iki wayah ndadekno iki bagiane satria pokoke. Wayah ndadekno aku ku bagian ugrak ngono tok ae pokoke. Duh mripatku kelilipan lumpur iki kok. Cuaca rada mendung tapi gak apa-apa iki aman. Muga-muga aman raudan soalnya ning kono iku pake karo mae mepe gabah bolo. Nek udan coto iki aku. Ora ana sing ngewangi nek udan ku. Dadine yo apa jenenge siap-siap pokoknya ngono udan langsung jerantal rono parake. Ngewangi nglangkipi gabah. Oke. Iki sementara ngene dhisik. Ora usah dodo videone, engko mondhak kowe bosen ya ngene iki suasanane ning sawah yo ngene iki suasanane. Engko mondhak kowe bosen dodo. Oh, satria. Mang Pak RT rene nyusul ki mau. Baterai solar.